Aduh, ini ikan apa? Pasingnya enggak. Pengen mancing di sini. Tuh kan banyak banget itu loh. Assalamualaikum sedulur mancing sedoyo. Pripun kabare? Sampun setrek dereng dinten iki. Nah, penasaran toh spotku sing keren, paling keren, paling mantap surgane iwak lur. Ning kene iwak wader dendengan enek kabeh lur asline. Spot kene paling potensial soale panggon iwak. Ora percaya dendengan dhewe iki lur. Wo. Iki kali lho lur. Iki kali lur. Kudu kolam iki lho. Wis panjang iki lho. Tak tunggu iki kudu lho. Iki wae sak mbuh pake lho. Tenang wae. Sumpahin mbuh ewan pokoke lho nang kene iki koyo kolam. Oke. Kayak kita iwak itu, iwak ini sak pol-polane lho. Nah, piye keseruane? Langsung dilanjut mancing aja lho. Mesti ini ngerti spot kayak ngene guys, kudu ndang diuncali pancing aja lho. Oke, langsung dilanjut mancing aja lho. Siap, gas. Mana nganggup banget nih. Umpan palet rangkaian gimana kayaknya lo gitu.
yang benar. Kali terkirim mencalon. Ini aku dulu. Oh. Kamu ya halo. Ada lima ekor yang ini gimana? Ah. Lalur. Ini kalau kayak ini lor. Apa iki jenenge lor ning kono? Iwak apa ini? Terakhir terus kok. Nah iwa ewe sepi koyok lagi lo tak warai trikek trikek kayak ini lo aku angku pelet pelet nah sama ini aku lah aku trikek baca gitu lah ampuh sih.
cok. Mocel goyang mang. Nah, ini makanya gini gila. Itu lang gila apa? Ya lur, koyo ngono ku mang, nek carane ngundang iwak. Lah saiki manjine iwak yo lur. Eto. Penasarane? Wis diobati lor. Lah kuwi carane ngundang iwak. Carane ngundang iwak koyok kuwi juruse lor. Jurus manggil iwak ning kali. Iki kali lho ya, kudu kolam. Tapi iwake koyok ngene iki lor. Iki iwak wis edan-edan iwak lor. Pomonganune ikut geret lor. Weh, geret. Ada. Gitu. Wis ya. Kok sekian ae lur. Kuwi carane ngundang iwak jurusnya kaya ngono ku lur. Dipraktekke wae. Yen iwak dora moro, pakani kuwi moro. Jurus mantep ditiru oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi wae lur. Kuwi wae opo-opo lur. Masya Allah. Iba kok kayak koyo ngono yo ya.